Kemarin itu ST mengikuti Tarkam, sepak bola antar kampung. Nggih, sepak bola antar kampung. Ya pemainnya ya semua jamaah ST. Pemainnya semua jamaah ST yang tapi ya biasa ikut Liga 1, Liga 2 ya kayak gitu. Wong ST iki jamaah ya norno gitu. Nah, alhamdulillah juara 1. Bal-balan iki lho. Tapi yo ndik wingi yo gen menang kalih Pak Haji Beki niku 3 digolekne pemain asing. Langsung ngebon ke Inggris. Lah kesuwen. Lah nek ae dhewe nglebokne Margono mah nggih bal-balan ning tengah lapangan. Ya ora. Akhirnya Pak Haji Beki matur, "Gus, kula pun mboten telaten niki. Ini membawa nama ST." Lah pripun Pak Haji? Bone tumpakne pesawat. Ses. Bandara jemput mobilnya Pak Haji Beki langsung 3 pemain asing. Ndiknya nek sing tak takoni sing Ali sapa wi? Ali Mohsin lambemu kuwi uduk. Ali Nauri jerene Margona Ali Mohsin. Lah kuwi nek tanggamu Ali Mohsin. Ali Nauri itu dari Iran. Ali Nauri itu dari Iran. Kemarin agak sulit bahasa Indonesia. Ali Nauri kan sing ngegolne kuwi to. Terus Dutra, wah arep Haji jikokne. Ya rupane kurang luweh kabeh ya bagus kaya Gusmu ngene iki. Nah. Weh, ketir-ketir aku. Jenenge cah ST iki ya kaken gaya. Budal tok kan numpak bis. Ke Liga 1 nih kok pemain numpak bis. Mburine supportere numpak bis Bagong loro. Lah kula arep Pak Haji Beki ya ora kalah no ya. Kene nggawa GMC loro kaya raja minyak kae. Wis loro Mari kuwi aku bisik-bisikan arep Pak Haji Beki. Pak Haji, lah cah-cah kadung kaken gaya ngeten iki. Niki mengke nek rawi rang janake dhewe ra duwe rai Pak Haji aku yo. Akhire aku wis WA bunyai. Aku dhewe wis maca Fatihah. Ya nek cah-cah isone ya mek bengak-bengok. Set, ra iso set. Tak celuk ndiki kendus. Aja kaken cangkem lho. Kowe iki lho cara dadi wasit ya ora iso. Menengo ya aku ya ngono. Tak konokne. Alhamdulillah juara 1. Paling Gusti Allah ya mesakne jikan. Mesakne beh iki. Gus Idam kadung teko. Pak Haji Beki ya kadung golekne pemain luar negeri lho. Build up lho niku. Dhuwur-dhuwur kae. Beh kene kadung nggawa GMC loro, bise 3. Cara kuwalah ngono ya diplo wedhingi musuhe ngono ingai ngono karo kukur-kukur rambut ngene ya. Tulak-tuluk ngono. Dilalah paling Gusti Allah ngutus malaikat rahmat wis daripada Idam kewirangan. Karo Haji Beki isin minggo wis menang nih ae sitok. Wah, aku wis kuwatir-ketir kudu keserang ae. Gek cangkeme cah ra iso-iso iki lho, mek bengak ae. Set, titik-titik ngono. Mentolo tak lebokne dhewe nggih bal-balan ning jero. Tapi luar biasa. Tapi alhamdulillah pemain Tarkam itu rukun. Guyo penontonnya rukun, pemainnya rukun. Bahkan musuhe sing dikalahne wong ST niku wau. Iki foto kalih kula, Gus, matur suwun ngapunten nek kathah lepati. Lah niki lho, permainan yang indah itu seperti itu. Jadi nek iso Indonesia iki SDM-e ngono kuwi. Insyaallah kok SDM-e wong Indonesia ngono kuwi, ora titik-titik brok, titik-titik gelut. Saya yakin tahun berikutnya Indonesia ini akan ikut Piala Dunia. Oke. Lah tapi nek biasanya Tarkam ketarane kalah ngono po helm mlebu lapangan, pacul mlebu lapangan. Waduh, pemain ra sida pinter. Lah kepacul manuke yo. Ya ora. Akhirnya wedi. Tapi nek penonton, panitia kompak seperti kemarin, wah istimewa. Jadi mboten enten gelut. Nek bacotan wajar. Wah mak-mak yo ngono. Piye main ngono ra iso. Kabutan manuk. Wis biasa ngono kuwi. Tapi alhamdulillah rukun. Jadi pertandingan atau kompetisi apapun yang pada akhirnya tidak menghasilkan permusuhan tapi menghasilkan persaudaraan, ini bisa dikatakan pertandingan yang sukses.
Tepuk tangan buat panitia Deyeng. Ngoten. Nggih. Yo nek ST sementara yo meloke tarkam sik lah. Tapi yo cuma macem-macem lho. Moro-moro ora trimo melok liga, ST ngetokne Piala Dunia. Sing menang ndi ngendi? Spanyol ya. Ya wis, sesuk tak tantangi kuwi. 4 tahun apa 5 tahun, Kas? 4 tahun to wi? Heeh. 4 tahun Kas yo ST kuwi sedeng dadi kuwi. 4 tahun. Heeh. Dadi guyon cangkemmu kuwi. Kowe iki ngentahi kene wis kadung kemlelet kowe ngentahi ngono kuwi. Beh kowe tak tokne tenan kok tim engko. Heeh, kene iki kadung jaga imet koyo ngene kowe malah ngentahi. Lah iya Pak Haji Beh iki kadung semangat. Tibakno sing dipikir Pak Haji Beh iki padha karo aku. Beh, lah niki nek kalah piye? Alah mangan telo ae Pak Haji ya ngono. Cacai wis ora melok wiritan mek bengak-bengok tapi luar biasa alhamdulillah. Matur suwun. Besok menjelang harlah insya Allah banyak kegiatan besok. Kegiatan rakyat banyak. Sunat masal enten insya Allah. Sunat masal, tapi sing wis disunat ya ora usah diterne rene ngrepoti. Ulet. Heeh. Sunat masal insya Allah ada, cukur gratis ada. Periksa kesehatan ada. Gigi dan mulut diresiki cangkeme. Sing tukang ge masalah kuwi resiki diruyah. Heeh. Kuwi terus enek apa nek? Pijat gratis biasanya juga ada. Dipijat sing biasanya asam urat, asam lambung dan asam-asam yang lain akan kita bereskan. Apa nek? Hapus tato gratis. Jadi kalau Pak Tato ngene iki disetelika sak awak, wer. Ilaki kabeh. Enek-enek apa nek? Jalan sehat ada, hadiah sapi, oh. Reading insya Allah itu masih kita rembukan reading, enek apa nih? Game, saat ini kan enek masuk cabang olahraga itu Mobile Legend, e-sport, nah itu nanti akan ada lomba, hadiahnya juga nggak main-main. Nek pancen kurang gede hadiahnya pondok iki dihadiahne ra apa-apa. Ora usah khawatir. Pokoke tenang, PS enek. PS sing menang ko musuh Pak Kaji. Sing menang berarti enek lomba PS 5. Oh. Wayah gol disetat kaya Falah. Ndingi Falah arep dijotosi karo Pak Haji Beki. Dadi Falah iki lho cah media iki lho sing wetenge godi. Ya toh. Tarung PS-an ning Pak Haji Beki. Lah ketarane wis kalah. Pak Haji Beki arep ngegolne disetat. Oh. Heeh, jauh diselesaikan uripe ya. Nah, sujokno Pak Haji Beki sadar. Sabar kok sadar. Sujokno Pak Haji Beki sabar. Ora sabar ngono tenan wis diadahi tenan. Diadahi tenan. Mangan stik kowe iso-iso. Dadi sesuk lomba PS kuwi sing menang lawan Pak Haji Beki. Mari lawan Pak Haji Beki kok menang, wah hadiahnya tambah. Ngono, ento apa nggo? Pakan pitik rongsak. Nah, ngoten. Sak kenek-keneke. Lomba Festival Banjari. Itu juga ada besok, Festival Banjari. Mulai tingkatan mak-mak sing nabuhe po enak-penak ning kuping penak kuwi. Kuwi mulai tingkat karisidenan, anak-anak pelajar tingkat karisidenan, dan untuk umum senusantara kabeh mulai Papua, Sulawesi, Kalimantan tekakne kabeh. Enek endine? Napa? Difabel insya Allah ada nanti untuk menghargai adik-adik difabel. Apa nih? Akeh. Nikah masal. Nek kuwi urung kawin masal, beh mau elok kabeh aku nyiapne. Aku ngijabi gek ngakune Joko tapi yo manuke wis klomoh kaya ngono. Ya, wis pokoke kathah kegiatan. Lah Gus, kok kuwatah ngoten niku?
anggarane keng pundi? Sapa sing ngusul ya biayai. Ora wis ya Gusti Allah. Nek Gusti Dam dhewe ya ora ngatasi. Gusti Allah wis sembuh. Wis ae dhewe ora usah wedi, nggih to? Penting kabeh guyub rukun. Indonesia ora geger ngono nggih to? Nggih. Syukur-syukur nek enek petinggi-petinggi sing krungu ngono dhuwur-dhuwur kono ya monggo nek dibantu ya ora apa-apa. Nek kula ya ora njaluk ning nek dipaksa ya piye nek.